Halo sayang. Halo. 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 Apa Mas Oki? Oh, tak kira kon gocek ya apa. Putih ya? Dalam. Iki nek iki ora ngantukan kok. Ora ngantukan. Ning nguyuh. Wes kuwi payah banget kulo iki. Padahal wis dioperasi bareng lho. Heh. Seperti wes sangler ngono apa? Karena dulu itu bumpet. Nah, saiki biyen telung perapat, saiki pun telung dim. Wah. Wow. Wos. Walah. Jalan. Masuk tanggung glit. Wos milimetre, milimetre anu no dadi. Engge lah, biyen ki telung perapat lak cilik to, Pak. Cilik kitir, Mas. Saiki telung dim. Wah, wow. Wor ngono. Kowe pip ya. Oh, bocah wis cilik kok. Weh, boten boten jare kon mengadeg ngono kok. Wis ngadeg pokoknya. Apa ya ini sing ngadeg? Kon deprok lho, Kak. Ayo, sing cepet nek ngomong. Pikirannya sudah ngadeg. Ayo. Kita ibu-ibu. Mau sampean ki iso bedake lho, Mas. Endi sing wis anu, endi sing. Wah, gampil ngoten niku. Bang, ngetoke isih senggel apa wis long ses niku gampil. Maksudnya dawa iki isih kedawan le suwe. Nuning dup. Kudune ngono. Nek ora ya ndandeng, ges. Bangun, bangun ayo. Nah. Ayo bintang tamune gek jumeno. Ayo. Kira wis pokoke mbeng iki gandeng ora ana kedal sing kedapuk bintang tamu kayak iki. Bintang tamune tekan tancep kayon iki ya wis santai wae wis. Gratis. Iya. Aku Mas Galuh jumeneng Mas Galuh. Iya. Ayo Mas Galuh kumpul angger Mas Galuh ngadeg kok jenenge kaya ngono nah iya. Sugeng ta lo Mas. Diplintir sik. Sugeng dalu Mas Da. Sugeng enjing iki wae. Oh, sugeng enjing. Sugeng enjing. Jam 2:30. Oh, wah, jame ning tengen. Iya. Nek jame ning tengen iki biasanya sing nganggo wong wedok. Iya. Oh. Mboten. Nah, sampean pertama mlebu iki disenengi kimpul. Wah. Mah wedi aku. Lah wong lenang kok ayu ngono lenang aku. Ya ora to, Mas. Nah, ndak dino ambareng kono wis melu pirang telung dino. Ya, aku krungu kabar jare kimpul ngincer bojone Galuh. Oh, ora ngisen-isen ketu. Ngisen-isen. Mas Alpan men tak kandhani sing apik-apik. Tak iru sing apik. Kandhani sing apik-apik. Oh, bol bojoku. Kon nek mangkat kon maskeran lho ngono. Lek kimpul, lek kimpul. Bener adi. Ya iya. Sok dolan aku nek pengen golek sing ayu kuwi.
Heeh. Ditoke buluh jimbung jare Mas Indra. Mesake. Golek-goleke bariyang ngono wae. Oke, siap monen. Digawe men railing sik ta, terus dipethokke karo Lek Ros. Iya. Oke. Dadi kisah dua sejoli. Ya iya ta. Sesuk nek wis sesuk nek prei-preinan Mas Pon. Nggih, heeh. Iki ngatur nelagon sing mau rung diaturke Mas Galo. Siap, Mas. Iki ono akeh banget iki. Ono gladhek glinding. Wah, jineman iki kok. Jineman karo rengu. Nggih. Nah, iki sing rengu. Sing rengu luwih dhisik. Siap. Karo sampean kok duwe karo sapa? Wah, alus niku. Alus. Ayo niku. Ayo duwet ra apa-apa. Cinten wae sing dereng. Sing sedengan mau sing enom wis. Ha sing sedengan ya kuwi ya. Sedengan apa semego? Semego kuwi opo ya? Mas iki. Nah, lho ora sasmitane ra ya wis elek. Maksude iki ngene iki apa sing dingenekke iki? Mas, mas iki semego iki mateng ngono kae. Oh, mateng. Sudah wayahnya dipanen. Iya. Napa? Dipanen iki ngopo? Ada Pak Wariso nyun ngampil ya Pak Wariso. Nembung ngampil Pak Wariso. Iya. Ngampil. Ga bu Tia jumeneng Bu Tia. Wis ora masalah. Rengu ngadeg ora apa-apa. Iya, jaman saiki kok. Iya. Melek. Pengon. Iki nek ora ngadeg enggak ngantuk. Engko tak goleke. Gue tak goleke demit sing pakanane sinden kan, gue nek ngantuk dilu. Aduh, demite kaya ngopo kuwi? Hah? Demit kok pakanane sinden? Nah iki lho, ngene iki lho. Ha iki. Heh. Aduh. Esok metu. Halo sayang. Iki lho. Halo. Maaf. Kok lunak-lunik tekne mbokne sing maju. Mboten jare kon mengadeg ngono kok. Wis ngadeg pokoknya. Apa ya ini sing ngade, kong deprok lho kak. Ayo, sing cepet nek ngomong. Pikirannya sudah ngadek. Iya. Ayo. Setrum sinden aku tadi, wah, obah wah. Ayo, rapopo. Ngero rawah liane. Sindrom. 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 Ayo. Penyakit lho sindrom ini. Lah iya. Penyakit kentir. Sindrom penyakit Sindrom sehat ya. Ya ilah. Gamelan ini ramu. Oh enggak jaring dong. Wah aku lagi gamelan ramu ini. Tak jauh. Ini kerungu diesel yang juga. Iya. Lagi tangguh. Oke. Di bawah ini rengu. Mawi bawa. Mawi bawa. Ini ya bintangnya tamu sing bawa. Modern. Apa bawa ini? Bawane napa? Bawane tiba jige. Bawane nyemut ineng. Waduh. Nyemut semotir. Kok kepekan kok. Ha iya, yo kepekan ora apa-apa aku nek garap pulangan yo. Nek kulino nggawa kepekan. Nggih, Semarandana mawon. Semarandana. Ora apa-apa. Aja turu sore kaki. Ya, menika ngemut. Taken ngemotaken dateng para-para sedaya live streaming kang lenggah konen aja turu sore kaki awakmu kok pinter men ta ngemotaken nganti kleru tenan to gara-gara sinden siaine wis owah sindrom owah apa masoki Oh, tak kira kon bocek ya apa. Kok tak kon ngadeg tak duit karo bintang tamune iki kok dadi. Ah, Mas Oki. Oh iya. Harus kutune. Mari iki. Oke, okay, siap. Aku belum nanti tak saya ganti bonang Pak Oki ke sini, Pak. Iya. Oh, aku nek manjai aku tak tutuki kok. Ono semono kok ndelik. Ana dewa ngang lang jagat. Kuwi nang endi kuwi le tuku kebab kuwi ora ngabari aku. Kebab. Sudah dapat. Wis mentok ya iroh apa-apa lho. Nyangking pokor kencanane. Isine tunga tetulan sing menikmati tenanan. Kok turu kuwi engko? Mboten, tertib.
tertib. Sandang kelawan pangan. Orang Putih ya? Dalam. Iki nek iki ora ngantukan kok. Ora ngantukan. Ning nguyu. Wes kuwi ket payah banget kulo iki. Padahal wis dioperasi bareng lho. Eh? Seperti wis angler ngono apa? Karena dulu itu bumpet. Nah, saiki biyen telung perapat, saiki pun telung dim. Wah. Wow. Wos. Walah. Jalan. Lah tanggung glibet milimetre, milimetre anu no ya. Enggak ya, biyen iki telung perapat lak cilik to, Pak. Cilik kitir, Mas. Saiki telung dim. Wah, wow. Wow, war ngono. Kowe pipa, kowe pipa sing dienggo sepiteng. Ada kopi pol enak selentor. Semangat ya. Oh bocah ewe cilik. Weh, niki lak badannya kecil. Badannya kecil. Badannya kecil. Badannya ya. Kecil. Apa aja gede suarane weh? Besar. Eh? Suarane gede. Aja tekan dhewe. Suarane gede. Suarane gede. Suarane gede. Dari Mazda. Dari jenengan suarane. Oh iya. Ayo dak dilanjut bawane terus nanti dapat sepeda. Akan di? Mbok. Andene. Ayo oh. Mas Galu. Yo iku bagianipun wong wong melek sabarna. Salu. Arimo. Wong melek kok wong melek. Oh, pergi. Siapa? Ora digongi. Eh, kayak genteng ono nek ora digenteni kok dipateni lho. Sentimen, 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 sentimen. Yo yo yo. Oh, sah. Nek udah tukang iki kok ya slering lho. Makasih. Kelengera mantep. Ayo nek genteng ono Mas Ulis kok ndak dipateni karo Klimen ngono. Wes tau arep kedadeane. Ya sing dadi sasaran si Rohmat. Ngono-ngono. Wis diancam. Joget. Alus mawon. Heeh. Nek jogetane ya alus. Nek ya ora ngono kuwi. Ndak dikira cangleling. Ngleling ora apa-apa. Pancen nyoto. Malah diwol ngunung kidul. Setia ikat penerangmu. Kan ini anak TK lho. Wah wis. Kayak pitek lho.
Mentok. Mentoke kae enak, bonang kae. Eh mentok kowe ndak ra iso joget ngono. Campur Sari Ansor Laras, ada Mas Kimpul, ada Mas Roni, ada Mas Oki, ada Mas Bayu. Yuk. Seratane ageng-ageng tadi. Walah, tulisane mboke kok cambah utah. Nek ageng harus jengking dari. Oh, ngono to Pak Lis. Nanti enggak sampai tulisannya. Pak Lis usul. Monggo karo. Nah, itu tamu-tamu sudah pada rawo itu di prasmanan ya. Monggo dipun rawuh sak wonten. Sak sakjane boten sampeyan tidur-tidur kados ten griyane piyambak mawon dipun telahake menawi boten tra dipun asta kundur mawi kresek. Ampun jembaran pekewo. MC kok geragas. Oh iya. Irma. Monggo. Oh. Elek ya. Oh. Aja nek dijak MC karo Kimpul aja gelem. Nek Mas Kimpul ngendika. Oh lali. Minyi ayo kae lambene Mega sing ngono kae. Menaku tak elingke Mas. Eh nek ora Mega ya ora patut. Sing patut kok patute ya maido aku kae. Ora mau paido ngono kae. Aku ora maido beten ya ora patut. Den tangi. Mangan ngono kok. Lu kenyem lu kenyem. Iya Mas. Ya. Kenakan askal.
sih saking Prayat Ageng Ansor Laras. Ansor Laras. Nggih. Nggih, sampun kepareng ngaturaken menika menggah rencane ngadicara. Dadi pramata sor. Ora-ora, Mas. Nggih, sampun dipun pinangkani menika. Pun dipitrakati. Ya, pinangkani. Ada request dadi ati dari Bapak Aryadi Madiun nggih, menika nggih saking keluarga. Nggih, terah. Nggih. Madi. Endi nggih, Madya napa nika? Madya. Madya utama. Madya utama. Kalingan susu sing diwaca ki Medwit kaya ngene kok. Ah kalingan susu niku dadi mboten ketok. Kalingan susu jane. Bahasamu lho jane ya. Susu. Hati-hati. Pelok. Pelok barang ya. Monggo karo Mbak Anggi ben gak ngantuk. Azu bangun. Bangun ngene. Kaya kaya nggon sapa jarwae lho. Dianu nganggo mangkok bakso lho. Ting-ting, ayo bangun. Ayo, ayo, seperti mas. Bol, seperti bol. Kita masih bersama CS Ansor Laras. Yo. Mau nih. Wes kaya landrung. Ora-ora. Kaya Joni. Padange sapa-sapa njuran emoh aku. Ngene iki, Pak. Sugeng Enjang, Mbak Anggi. Sugeng Enjang. Nah, ini sama Mas Galo yo. Nggih, sugeng Enjang Mas Galo. Nggih, sugeng joget kaya keloladen nih. Kaya apa? Keloladen. Keloladen apa? Sok lolodan lho. Rambut parang. Saking jeru kuwi mau lho gara-gara ndelok tulisan gede dari saking jerune kelolodan rambut. Rambut ireng. Monggo, menika wonten request dadi ati. Badhe dipunaturaken kalian Ibu Anggi. Mbak Anggi. Oh ampun. Oh Mbak, Mbak Anggi. Mbak Anggi. Kita ibu-ibu. Mau sampean ki iso mbedake lho Mas, endi sing wis anu, endi sing. Wah, gampil ngoten niku. Bang ngetoke isih senggel apa wis long ses niku gampil. Maksudnya long ses itu pakaian bajunya. Nah, sekarang kan banyak konveksi long ses sama-sama sama ukuran sama. Niki piye siji loro 3 4 5 6 7 gampil Mas. Cemplunge blumbang. Nek blumbang niku anteng. Lah berarti niku tesih to. Oh iya. Wah, saya rapet. Nek nek blumbang niku kok blup blup. Wah niku wis bahaya niku wis. Remuk ngoten niku. Wis rusak segel. Napa meneh sing sebelah sana masuk blum langsung wos. Saking asat kulame langsung asat. Ya langsung kembuh. Lagi ngomong apa to Ki Ayu Mbak Anggi di kekerane dibawani Mbak Anggi. Kula. Mas Galo. Wah. Lho Mas Hasan Hasan sing dijukurke kula. Ha nek kula ngoten niku saged renang. Oh kula di pelampung pisang kok wedi. Banana bot. Lah nggih to. Kondangan itu banata bot. Nggone wong lenang nih kok. Langsung hati-hati. Bawa nih sih. Aduh aku stres gak guys bintang tamu si Ciki aku. Halo. Langsung apa dibawa nih? Langsung apa? Dibawa nih mbak. Dibawa nih. Ben gak ngantuk mbak. Semangat semangat mas. Iya aku kis stres gagas. Aku kok mas. Ampun digagas ngeten iki diteke lak ngeti-ngeti tuwa dhewe. Sebelah aku saru kalah. Asmarandana man mas. Asmarandana. Asmarandana. Tutup bondo. Tutup bondo. Pocong. Tutup bondo.
Hamung hati pawi. Raiso aku nyengok ke raiso. Tane. Cekak kipul. Ora iso Mas Aman nirokke wis. Ha iya. Haluput pisang kena pisang pi kena pisang pisang yen gampang ya yu luwe gampang yen gampang luwe gampang yo yen angel di itu yen angel angel ka ha cengkok untuk manggung wi cengkok cengkok perambanan kula siti bangun Pak Ipo. Aku ki meneng wae, tak tunggu ya malah. Ngene iki. Bangun Pak Ipung, Mbak. Pak Ipung tidak tidur tapi mengheningkan cipta. Sambil sambil menggapai mimpi ya. Ya, baru berdoa untuk bulan-bulan berikutnya. Langkung. Ya langgam iki nggo nyogot para lenggah para tamu iki sing lembe doan kokoh ning brahmanan nggih. Pak Dukuh rawuh nggih matur nuwun nggih. Oh Pak Camat nggih rawuh nggih. Pak Bupati. Nggih, oh nggih Pak Bupati Jagong. Bupati Blambangan. Yo. Ya. Anu adipati ing kaos. Kaos. Paman Patih Besta. Malah
Harjo Wali Matul Hitan Sugeng Lenggah Sugeng Angrahabi Daharan Enggang Wonten Matur Sembahun Sinarta Campur Sari Ansor Laras Suko Nedo Atos Bendul Paco Sampun katur menika Mas Da dadi ati. Iya, Kakang Patih. Besta. Tuh tini balam dalem sinuwun. Sesuk toprakan apik iki. Heeh, nggih. Iki mau ke. Sing ketok mejel ketoprak nggih. Waduh. Karo sapa? Ngajak sapa? Derek Butia Butia. Bulia, Bulia. Oh, iya. Karo Simbah. Oh, Simbah. Mbah nggo anakku itu. Katuran tindak. Monggo. Wonten mriki Ibunda. Ibunda. Bangun, bangun. Aku gak rame wong tuwa kualat aku cah. Mulat. Mboten-mboten. Mulat sike, heeh. Ngantuk ben gak ngantuk ya. Nah, Malik. Patet. Malik patete, patete. Ngatos-atos. Mbah Ibu. Nah. Mbah Ibu. Lah nggih to, nek Wiyai Rien niku nek ngajeni banget Mbah Ibu. Mbah Ibu, heeh. Yang Uti. Nggih. Enggak apa duka kok terus Yang Uti. Mboten. Lho tenan lho iki Yang Uti kok calon. Heeh. Calon Yang Uti. Mas Ulis, Mas Ulis. Duh gojekan kowe sa. Kok nek beradat rene. Iya. Santai, Pak, santai. Aman-aman. Iki didhawuhi napa?
katuran mijil ketoprak anu ketoprak nembak mijil ketoprak karo karo mas mas balu ya nggih kula nyekak mas balu jadi suarane pun suwak banget niki weh mboten napa-napa semangat Bu semangat sah men mboten ketro semangat iya ya niku kagem tepo palupi dateng para putra tepo palupi kagem para putra-putra menika saged ngulir budi ngasah katiwasan ngaten kuwi nggone Semar masih 4 bulan berturut-turut semangat iya siap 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 ngono aku wis landep kok Mas tenang wae cegjas ngono aku nyi lali dina minggu iki daharan ki men ora ngantuk. Apa wong ana sing mamah karo merem? Wong. Siapa itu? Pak Ipong. Jan biayi kok le demenake. Dar wae iki lho pasti kurang lemu to, Pak. Ku nek wis njuk ngentut iki lho. Wah, aku kuwi penonton burine Pak Ipung mau ku wis kekempuk apa kok. Mendem, Mas. Mendem nganti kasar-kasar kan. Gandrungi pun widowati kan Joko Kendil. Lha nggih. Iya. Saking gandrung. Pun kula ta sing miwiti saking njenengan. Waduh. Kula mboten nate gandrung iki, Bu. Alah apa? Alah apa? Nganti delo-delo nguyuh kuwi apa? Ndak, ini karena kebablasan. Wah. Aplikasi hijau. Kula, saestu, ampun to, Bu. Mengke ndak kula dipejai.
Kali rencang-rencang Wiyoko, saya enggak bisa. Oh, enggak, kok bisa. Lho, toh, nampun dar terus bolo dewane metu Pak Ibu kejat. Mati dari ngaku. Tung. Ndel. Tung. Ya cakepane bebas ya, Mas. Iya. Yeah. Pak Ipung semangat ya. Nggih, nek bebas mawon. Bebas semangat Pak Ipung niku. Apa karo jenengan genti Pak Ipung coba. Hah? Sarujuk. Oh, ayo paman patih besta. Tidak mriki. Godong atas gawe lego, Pak. Engko, tidak. Ayo, Pak. Memanjang yo monggo, Pak. Wis yamene iki lho mesake. Enggak, ini wis pirut. Iya. Apane sing pirut? Iki yo. Kae lho, ngene iki wis teng plekitrut kae. Oh. Tak kira ora to. Apane? Lho aku ki padahal. Ora mengarah rono lho. Pak Ron. Dadi yang kayak eling-eling Banyumasan. Tadi Banyumas. Ya, mau mangan kecubung neng kono kae Bu. Cubung malah 2 kilo, Mas. Ora edan bacot edan dadi ra edan edan malah. Dadi kewarasan. Kandane anu Bu Mas Galuh menika suwantene landu. Boten napase landu. Boten terus landu. Lanjut terus linggo iki piye ta Mas? Oh nggih, ngapunten. Oh karo Yang Uti malah linggo. Nyuwun pangapunten. Karo Ayang Uti. Ayang Uti. Ayang Uti. Ayang Uti kok Ayang Uti. Nggo. Step grandma. Aku. Mah aku gelemak. Nek piye sapa mboten pirsa? Lek karsi iki dak do bercengkrama karo Mas Ulis. Marlon.
Sampun katur. Sampun katur menika. Dereng. Oh, dereng. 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 Tekes ana siji. Bakang. Tendangan-tendangan. Nyemenyenyi. Anu iki ana pamundutan. Putra Nuswandara. Oke, tetap masih di belok 6. Iya. Belok kecep. Iya. Anak kucing. Anak kucing. Anak kucing, anak kucing. Anu Mbak Butia, oh dulu apa tak kira nek sare. Aro Mbak Okta. Ya, Ibu Gupolo sama Ibu Gupili. Aku ora tekan doang. Ayo, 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 Okta, bisa. Ayo, bisa. Besok kan kamu punya putra juga. Sini, sini, sini. Sini. Tak berkaos nanti kamu. Sini. Gemeteng. Ayo. Ayo. Wah, sing nyagui loro lho. Ayo. Wah. Putih apa Mbak Okta? Ah, berdua, berdua aja. Berdua aja. Ya, kan sudah. Ini lakonnya panjang. Eh? Ini beda, aku mau teplik, aku mau tebluk. Iki mau lirih lho Butia mau, kok aku jegluk ngono kuwi lho. Kaya Gunung Merapi kan. Variasi. Rene. Ya disesuaikan dengan kenyataan. Oh, kenyataan. Oke, baik. Bareng yo. Bawane anak kucing. Ya, dari yang sepuh dulu. Mangga. Mangga Ibu. Kucing bagus dewi ya bagus dewi sak sekolahan apa ya sing isine wedok kabeh meso aku ketemu diret-ret lagi ngapa toh? Ya tak tadi patung. Sekolah iki nek PBB medeni iki. Anak-anak. Lah ngapa? Pripun Ibu Guru? Ayo awi. PBB, ayo baris berbaris. Baris berbaris ayo. Kok ya melu ke dadi anake udu. Ya aku ning kene no. Oh, ning burine. Loncang kanan. Loncang kanan. Sik ngapa? Mega aku. Nek loncang kanan. Nah, terus? Nah, ibu kok lagi ngabani? Nah ibu gak apa-apa. Itu saya, nah, aku itu kamu langsung duer. Oh, aja lah bisa mati ya. Lancong, nah ini lancang kanan awakmu tukang kono kaya sawah. Mampet. Mbak Indra, Mbak Indra. Saya melek loh, galau saya semangat galau. Tenang aja, tenang aja. Mas disuwok jare. Nyimi, nyimi, nyimi. Nyimi, nyimi, nyimi. Hah? Iya. Iya. Yen wis pinter. Yen wis bisa. Ngisro, ngisro, ngisro. Nyambut gawe. Mas Galon jenengan sing miwiti kanggo putrane jenengan. Amin. Kedeng mapan ning go garbo muga-muga besoke dadi lare sing mikul dhuwur mendem suruh wong tuwa. Muga-muga mijil putri soale nek mijil kakung arep dijak nakal ro bapakne. Bahaya. Ya muga-muga aja nakal kaya bapakne. Amin. Nah sing genah kuwi. Gesut bapakne gesut. Oke terus? Pokoknya apa-apa, weh. Bono! Cuk manang anggeran aku ojo pijet nangis wae anakku sing bagus dewe besok pintar
Iki penyakit iki terlalu waras, saking warasnya dadi kendir. Mau nyeleng.
Iya. Kok konslet? Eh, oh, tau lagi kelebon orang-orang, kok apa tau lagi? Para minggu niku nganggo mic. Ya oke. Wis kaya suarane Begawan Durna. Terima kasih. Arigato, wong Jepang iki. Arigato, Gus. Ayo Naruto kan tabone Jepang. Iya. Sese. Hai, arigato gozaimasu. Aduh. Loh iya to, iki mau untung nyampluk buku. Nek nyampluk pabrik SGM ora terus. Yo. Maaf. Ya, arigato. Chao ni ma. Chao ni ma. Apa le yo omong kowe, Mas? Delok film kartun kuwi. Hiho. Lah iya. Ngono kuwi karo manduk-manduk sira. Yo ngetek. Wah. Ayo. Iya, matur sembah nuwun, Mas. Matur nuwun, Mas. Marep ambyur neng sinden marep manja. Yo tetep manja. Oh iya, tak kira nek lungguh neng ngono kek ya pas. Pas dhewe. Matur sembah nuwun. Enten lepate nyun pangapunten. Wah, kena lepate. Sumimasen. Apa we? Minta maaf. Bahasa Jepang minta maaf sumimasen. Sing. Sumimasen. Konnichiwa. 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 Watashi no jenengku. Wis ora usah ding. Watashi wa. Watashi wa anata no gato. Wibu tenan kok wong iki. Ya iya to. No. Nyimi. Ya. Iki aja apa dhewe? Ngapa? Gladek glinding. Oh ya. Mbok kira arep tunjung ora? Ya. Santai to, mbok yo santai iki lho agen jam 3. Ya. Heeh. Wis tengah apa to? Ya. Oh, sik. Sak gladek glinding gek janeng. Ya. Janeng taloka kate angit ku Oh,
raden prayetno semuriris samuriris eko balik kekuk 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 satu lit.